Aku anu berek anjing ya. Kaget aku. Ini cantik Sing delok awake dhewe tok iki. dan dukoi pak. Piye iki? Ora ana sing Ada uang guys. Kamu derek balik pak. VIP. PAP. Sing delok awake dhewe tok ya. Mbok nek kok bengi karo jagong. Foto pengajian tenan. Wes dah buka. Mae malah nunggu di kene. Celemong. Sugeng siang, sugeng kebahagiaan kalian keluarga aku. Sandi wolo turut jadi kelola itu carito. Ijil saking desa Mulahan Sumerjo, kecamatan Janten, Kabupaten Ati. Ingkang diputusku, sikit sumaran salah satu siap dan berwaras bagus unono. Walau takut suara mungkin sampai berpenyak sami asuk botol dari gantiong ikan kaki datang polo seni wati ayu sebagai video carito sampai tengah itu wajib pun siap berkobat dalam Mae nih ngerti tenanan guys. Anglan carios pak hutan kanti lampahan arum sasi kaku gunawan perang Anjingnya aku anu berek anjing ya. Kaget aku. Aku bledos deh. Mana bledos. Enak-enak himak gitu Ayo malah. biasanya enak-enak. Aduh. Ayo mana bledos. Rafa beti. Pane nganggo bledos biasanya. Ditutupi guys. Lo beti. Iya, ayo, pakai sandal yuk, pakai sandal. Sandal dipakai ini. Iya, ayo ini pakai sandal. Ini sandalnya dipakai. Aduh, gagal. Walah yo ke situ nih. Pakai mulai jas toprae.
Iya mas. Kok digawani neh? Jadi sopo? Kene iki dipasose kene. Kok nek kurang gampang kan digawani neh sing mburi jek kok. Ngawur iki. Ngono ae. Wah, lah kok nek digawani neh kok malah sampean sing kliwat kok kandhani kok. Jowo-jowo kowe, Mas. Iya mas, iki lho apa iki? Iki lho mas. Iki jenenge kontol iki. Pinggir jaran. Oh lo. Mbok. Kue jari. Kue jari guys. Wes, ngono lho, Mas. Yo, kae urung gori, Mas. Kayak jengentene digawani jere Mas Wahyu, ya Mas yo. Nek ora digawani mlebu mburi mak dhewe. Oh, ngoten nggih, Pak. Lah kok ndang wedi tak gowong ku ana digawani neh. Kok mesti. Nah, kauman kowe ngodi. Oh iya. Keren Mas Wahyu. Ya wes guys, iki masih menunggu Mbak Endah dan tim. Iya. Pamit buyuni gentenan kok kayak ini. Oh ngono. Oh, keren. Khusus iki, guys. Iya, khusus. Bilang kali khusus babi itu bilang Review Mas. Teh ngono ya? Iki golang galing. Kowe kandhani golang galing. Teh ngono ya? Golang galing Arifin iki regane larang iki mu. Iki yo golang galing, guys. Terus tengok Golang galing iki. Oh, tenang. masa iya? Waduh, kok golang galing rasanya tapi kok Oke nih. Kata guyu ya, Dil. Delok iki golang galing iki. Teh jere Mbak Endah nek gedangnya ndek mau ya? Ya emang rasanya nek gedang. Jadi kayak mungkin roti goreng tapi sing dicampur ke gedang. Nah, nek golang galing iki sebenarnya ya padha roti goreng. Nah, gede ngono. Lha iki apa Pak berarti? Giling-giling. Giling-giling ya. Bener.
Giling-giling. Giling-giling. Wes, guys. Wes, oke. Kok gedang. Yo. Ya Wenda urung kok. Ini gak Wah. ora. Ketiga wani ya wes. Ketiga wani iki. Ngawur. Ketiga wani iki. Lah yo, Mas Wahyu parah ya, Mbak yo. Lah yo. Kok parah kok. Tungguin kon. Iki jenenge giling-giling. Giling-giling. Nek golang-galing wes nek kakek. Wes. Lah padune. Yo. Kakak kami. Ikut bakong, ikut kong. Udah jari ini kayak gitu. Ikut kong, ayo. Pon. Giling. Yo satu aja wes. Terima kasih banyak. Sampun. Oh, jadi aku sampun. Bola dewe ngono kaya usus. Ya Allah. Paknya penasaran, guys. Review, Pak, review. Nggih. Loh. Kayak usus. Usus jaran. Udah guys, pulang. Langsung pulang guys. 2 rombongan. Pulang guys. Maret kene renek kreseke. Kan ngadai sempak. Ora masuk blas. Nggonku ki mbah tuku mbah ora ki jek enek kresek iki kok renek kresek iki. Terus diadai apa iki terus adai apa? Nek ditukoni akeh terus piye? Kan ngadai apa sempak. Ya Allah, kok nyusahno wong terus ae uripe. Teng kota-kota nggih ngonten, Mas. Ora kota kok malah ngajeni wong desa cek diajeni lho. Oh, blonjone iki cek diadai sak. Tiga kresek. Benjeng mae kan teng Surabaya nggih. Beto kresek, teng mriko nggih boten enten kresek. Lah ya kon ngadai sak. Nek dibelanjani akeh kon ngadai sak. Nggih, benjeng Ya sesuk aku tak nggawa sak. Nah, ngoten sambut. Sedangkan bakul ning pasar. Segara bakul ning pasar kresek dikeki. Tuku tahu 5.000 dikeki kresek siji, ora dikongkon nyangking. Iki dibelanjani atus-atusan kresek. Padahal kon tuku yo gelem. Anu kin gak polusi donya. Halah, wis kadong. Lah boten enten niku Mbak tas e. Tas Paper apa nek? bag. Heeh, tas Indomaret nonton niku lho. Bag apa? Kan biasanya tugas tas. Tas keranjang. Tas yang biru ngoten niku. Ora enek. Enten biasanya mosok entek guys. Ora enek. Awake ranjang ya, Pak. Nek ranjang ora diwadang isene. Kok tuku sak akeh-akeh, tapi engko ora dikeki akeh. Ya Allah. Ya.
tuku nang pasar cek dikei kresek lombok 500 2.500 dikei kresek ben gak polusi jarene Ayo. wis kadung donyane wis kadung Ayo. wis kadung zaman nenek moyang wis kresek ditemukan di dalam dasar laut menemukan bahan-bahan kresek itu sudah ada apa nih zaman saya kira di kresek lagi ku malah kalah karo anu wis lho merah-merah dikai kresek iki anu nih Pak Prabowo iki dikai kresek malah apik-apik nah tuku nang kono mbege